Lokasi ning reka-reka kreatif space ning Kesambi Kota Cirebon, macam-macam karya seni rupa dipamerakan ning ajang pameran seni rupa Docang Jilid Telu. Ning edisi pameran kian, para seniman ngusung tema Yuyu Gemburi, kang duwe arti tentang persamaan manusia lan hewan, ning hal pindah-pindah sing lokasi siji ning lokasi sejene, atawa ngenai transmigrasi. Tujuan sing pameran kian, dadi bentuk apresiasi para seniman, ning ngenalaken hasil karya seni. Beli cuma kuan pameran kian dadi ajang kanggo saling ngupai inspirasi lan informasi antara seniman, dadi eksistensi seni bisa tetap dikembangaken. Sejene karya seniman sing wilayah Ciayu Majakuning, ana pirang-pirang karya seni sejene kang asale sing luar kota. Karo media mix media, video, patung, instalasi lukisan lan sejene kang luwih kontemporer. Seniman gen ngarepaken pemerintah daerah bisa ngedukung anae seniman, terutama bisa ngewadahi event penting ambil hasil karyae bisa dikenalakan ning daerah sejen. Diharapaken lewat pameran seni rupa kian, bisa ningkatakan gairah seniman ning ngehasilakan karya seni kang terbaik, dadi bisa didol lan dikenalakan ning masyarakat kang luwih luas. Husein Sadra, RCTV Cirebon.